Lho Dik, kok kora-kora sih Dik, eh? Sampean kandhane kok wangil temen sih Dik, eh? Wong wedok iku gak usah kora-kora. Sampean mbok sing genah Dik, lek dikandhani ku rungokno ngono lho. Dik ojo kora-kora Dik. Dik ojo nandangi penggawean omah. Kok sik pancet dablek kora-kora ae. Sampean ku Dik, Dik. Ojo dasteran terus ta lah Dik. Mosok wong wedok dasteran tok. Gak duwe salin liya Dik, eh. Gak duwe klambi liya. Sampean biyen tak rabi sik perawan senengane nyetil. Necis. Klimis-klimis. Saiki sak joge dadi bojoku kok bendino dasteran ae. Wong wedok ki yo penggaweane COD, shopping, blonjo, healing. Orang ngurak di omah tok Dik. Ora dasteran tok koyo ngene Dik. Ojo isini-sini aku ta lah Dik. Ojo isini-sini wong lanang. Sampeyan lek dikandani iku ngrungokno aku pingi sampeyan iku. Astagfirullahalazim Dik. Nang atus kono Dik, nang atus. Oh, itu wangel kandanane. Hah? Kok wangel temen kandananmu? Wong dik pengen kora-kora, pengen diasteran tok. Kok sih dik omai? Oh dasteran kora-kora, nyabu ngepel. Mosok sak joge rabi kok diasteran nih penggaweane. Wong wedok opo iku? Wong wedok kuwi yo COD, shopping, healing, dolen dik. Ngono kuwi yo isini-sini wong lanang. Kok wong wedok pegaweane dik pawon, kora-kora, bendino nggih daster. Jan. Kok gak masuk akal dik sampean dik. Yo dolen-dolen kono dik. Shopping, healing, pegawean omah iki ben wong lanang. Kok iso nyuwandaki penggawean omas iki sampean niku, Dek? Dikandhane ora kenek, ora tau dirungokno lek sing lanang ngomong. Dek, ojo kora-kora, Dek. Dek, ojo nyapu, Dek. Kok sik piancete penggaweanmu iku, nggarai wong lanang gara tinggi ae. Wong wedok iku ojo diomah tok, Dek. Ojo dasteran tok koyo ngono. Isin aku. Kowe bojone buokang ku ora tau metu. Nek wong omah tok penggaweane diasteran tok ae. Wong biyen perawanmu yo nyetil Dik. Perawanmu biyen ku aduh, nggae celana jin, kaosan, topian kacamatan ireng ngono Dik. Saiki sak joge rabi kok malah diasteran tok di omah. Ora rupa dangi hawa. Wong dikuwongkon ciodian bendino Dik, ciodiono Dik, tuku apa-apa kono lho Dik, aja ndek omah Dik, aja ngureke Dik. Kok sik wangel temen kandhanane. Dik helinga kono lho Dik. Dulino sing ado Dik. Engko sampean jenung kok ndek omah terus Dik. Walah. Wis nang salin kono, nang macak sing ayu. Aja ndek omahe. Wong kok iso kora-kora iki lho. Penggawean opo Dik? Gak pantes wong wedok kora-kora iku Dik. Isini-sini wong lanang. Wong wedok perasaane apik tadi delok. Lek bondino dasteran koyo ngono kuwe, apik ya. Ibu rumah tangga iku yo happy-happy. COD-an, shopping. Kok nek matok dasteran koyo ngono, isini-sini wong lanang. Ngono ku lho, Dik. Ngono ku lek nek delok wong-wong lho, bojone bogang iki kok lho jan ngenes uripe sak joge rabi nek omatok gak tau metu. Ya Allah, Dik. Wong lanang neh sing kena. Wong lanang. Mas. Yo sangune. Lah ngene ta. Wong wedok kok dasteran tok. Isin aku lek wong wedok dasteran tok. Di omah ora tau metu, ngurek. Happy-happy kono lu, shopping. Sangu ah. Yo ngono ta lah, Dik. Dadi wong wedok ku dilu-dilu njaluk sangu dolen ngono lho, Dik. Ngerti ya, Dik? Heh. Ojo di omah tok, ojo dasteran tok ngurusi omah ya alo Dik. Aku melok gertes. Lek wong wedok koyo ngono, mosok sasok iki tak rabi lho, Dik. Tak telok-telok sampean iku. Ya alo untune mali kuning gak tau sikatan. Rambute ruwes-ruwes koyo ngono benino ndek omah dasteran. Ki sertifikatnya sangu. Kurang ah.
Wes ojo mule dik, ku sertifikat iku dadekno dhuwit kono. Budalo. Ya ngono dik, dadi wong wedok iku metu-metu diluk-diluk njaluk sangu nang bojone. Lah aku lek sangu tak kabeh-kabehno dik nang sampean dik, sertifikat omah gowon kabeh. Dikira wong lanang ora iso ngekek sertifikat omah e, dikira wong lanang gak mampu ngono ah. Iso dik mampu, maksud aku dodol masuk dik. Aku sedih dik. Lah sampean dik omah benino dasteran kora-kora. Biasa rapi wae kok. Saiki benino dasteran dik omah kumus-kumus. Untune gak tau sikatan. Aku ojo mule dek, ojo mule entek no sertifikat omah iku entek no lek kurang tak cukup no nek ono nek lek kurang ojo sini-sini wong lanang telatin wong iku ngerusak citraku dek, ngerusak reputasi dek bogang wes